mertopo iki. Kowe iki arep maju perang apa arep padel bagus? Jadi iya ya iki. Maturo. Wangsul kemawon. Wangsul. Wes ora usah repot ngono wae kok repot-repot. Ayo tak dandani. Ben kembar karo Karno. Kathah para dewa Dewi Hapsara Hapsari ingkang samya mriksani praning Janaka kulawan Karna kadya Surya kembar mila sinebat Karna tanding endi Karna di Janaka. Aku mencari anggonku pepanggian lawan siadi tak tompo yai pangestuku tanpa nom saat angin bom popo prabu piwelingi pun kanjeng bopatuko iki kerso magulong kalian koro kandang pandu Prabu. Wes yai. Kabe mau pancen wis tak karepake. Siadi satrio pun kakang uga satrio. Padha-padha ngayahi adharman ning dhewe-dhewe carane. Siji paulingku yai. Bektiku aturno Kanjeng Ibu Kunti. Mangkono yai, ayo podo-podo netepi kasatriane Tanjeng Yudha klawan pun kakang. Oh,
pasing jemparing ngengi jangganing Basukarno tigas pancing gugur Senopati Agung Negari Ngastina. Jaluk belo pati ini mulo kudu dipisahake.